Kasuwun dumateng panjenenganipun para pupun dan para sesepuh ingkang pinarak wonten pandhaping agung sawetawis saking jumeneng paring pangurmatan dumateng penganten kakung ingkang sampun siaga diri sawite gati kepareng badhe mlebet wonten kori-korine wangunan. Kadya katinggal saking para pupu dan para pangemban-pangembating praja satria-satriya Gari. Panjenenganipun Rama Edi Purwanto Saribit Ibu Sugiyanti keparwa kang putra Den Bagus Dimas Nur Hidayadi SE daya-daya enggal kajengeraken sasana pati pamondokan ya panti pawihan ingkang badhe mlebet wonten kori-korine wangunan. Ana titah jalma manungsa mangejawantah titahing Gusti ingkang kepareng wasiat asma penganten kakung Dimas Nur Hidayadi SE lumaksana tumuju wonten sasana rinenggaya sasana adi mulya ingkang kepareng pamundutan saking Ibu Pangadi Busana Dai Pelaminan ingkang den pandhegani panjenenganipun Ibu Fitri. Enggal amarti saged adicara panggih temanten Saribit kanthi adat Widi Dono Surakarta hadiningrat. Setunggalipun Jejaka Tumaruna ingkang kasebat den wastani Senopati Kasembaran Talangpati Talang Yuda. Sarya anggendong ambopong kalpataru dewa daru jaya daru anggur milampah hangenyol waksono hangadapi raos pangati-ati. Bijil saking pati palerman tumuju wonten sasana rinenggo kepareng minggah wonten setinggil Binaturata anglerapaken Sekar Cempaka Mulya. Penganten putri pun Genduk Ayu Lucy Susanti SF katingal sampun mandhap saking kursi nerenggo ya kursi Padjogo Mulya. Tindak ira penganten putri kadherekaken panjenenganipun Rama Ibu sinten to ingkang kepangerep angrumi lampah wonten sasana adi mulya. Tindak nyobanganten putri wonten dwi alit ingkang dereng yuswa ingkang saged den wastani patah kasembaran kembar busana nira ya kembar pasurya nira. Anggur milampah ingkang kepareng penganten putri daya-daya dinyangkah tindak lononan. Ama Pak rawuhipun ingkang raka garwa pun Bagus Dimas Nur Hidayadi SE katinggal netra blalak wonten pandhaping agung penganten Saribit. Kumulawi astanipun samya bebalangan gantalan suruh ingkang pinangsunan benang jane. Lamonto yen ginikit beda rasane. Suruh yen tinuluh ingkang kasebat den wastani gondang kasih ya gondang tutur. Katingal panjenenganipun Ibu Pangadi Busana Ibu Fitri angrapal Joko Matra amiji astanipun penganten Saribit kanthi takabit asta Den Wiji Tirta Sudi.
ingkang kepedet saking pitung sumber ing pengajap penganten Sarimbit. Hangenyo ambika marga ageng marga ingkang tumuju lumoben wonten bebrayan agung minggah Wonosuka Raharja. Sarya anjeng Kusumembah penganten putri kepareng nyuwun tambah berkait pangestu ingkang kepareng nglajengaken. Anglejangaken penganten kaku anggedruk bantala amida atiku padha pecah sak nalika. Uregeng sasara pawiyahan pecahipun atiku wis waya andoyong-doyongna sak wijine pacak baliwenanu dalah penganten putri. Sujud sembah sugeng wonten ngersanipun ingkang Raka Garwa keparing amiji samparinipun kanthi tirta suci. Tempat-tempat ini pun para rawuh, para pepundet, para alim, para kiai nyuwun tambah idi pangestunipun dumateng penganten Sarimbit pun putra Dimas Nur Hidayati SE kalian pun Genduk Ayu Lucy Susati SN. Mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sae atut runtut bagya mulya. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi paring ana putra putri ingkang saleh dalah salehah. Lambat-lambat kapiarsa wonten Pandapin Agung Pati Pawiwahan. Wabillahi Gusti ingkang hagara jagat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi saged paring pangayoman dumateng panjenenganipun ingkang hamunggati Bapak Badri Edi Purwanto Sarimbit Ibu Sugiyanti. Angenyo ana tepi darmaning wajib ana tepi darmaning asepuh ngawiwaha putra putri margya sawiwirinengku ingkang putra kekalih
katingal hangyo penganten sarimbit tumuju wonten sasana rinengga ya anglenggahi sasana ati mulya dinangkah lon-lonan tindak ira lengkeh-lengkeh kadya pindho sing lupa pinarugyung para remaja putra para remaja putri saestune putri Dumas ingkang cacahipun wonten kawan dosa kepareng para pupun dan para rawuh ing sawetawis jumeneng minangka paring panghormatan dumateng penganten sarimbit sageta pinarak lenggah anggara laras wonten pandhamin agung sasana pariwahan ing pengajen panjenenganipun ingkang hamenggugati Bobo Batri Edi Purwanto hangantu-wantu barokah idi pangestunipun November dumateng putra kekalih pun genduk ayu Lucy Susanti sarimbit ingkang raka garwa ingkang putra Dimas Nur Hidayati SI Romo Ibu kepareng angrapal Joko Mantra anglenggahaken ingkang putra kekalih lenggah wonten ing kursi renengga ya kursi dampar tinasih katingal saking pandhamin agung bilih penganten kakung pun bagus Dimas Nur Hidayati SI yen condro kadya kurang condro ananging luwih warna saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana panjenenganipun Ibu Fitri badhe nglajengaken adicara sungkeman marang sowan ngabiyantara dumateng Raka Garwa Ibu Pangadi Busana anjumenangaken ingkang putra kekalih pinanganten sarimbit marak sowan ngabiyantara Kanjeng Rama Ibu kanthi andhodok kori kaping 3.
Jinet jendal mayang pengalipun Rama ibu marak sowan ingkang putra ing samya sujud sukampring ngasranipun pepundhen kanthi tanggepin asta penganten sarimbit. Nyadong dawuh pangestu Kanjeng Rama ibu ingkang kepareng nyuwun tambah palilaing barokah iti pangestu. Kanthi tawang-tawang tangis tumatas luhipun kaping 3 Rama dalah ibu. Tumatas sing luh kadya tumatas sing mutiara ingkang kepandhet kepareng Rama ibu hanampi sukemaning kang putra kekalih. Jilik sininggal mayang penggalipun wonten tumawantung kanthi manising lati. Hanamung tandhek tengah-tengahipun jangga Rama ibu ngaturaken senjata pamungkas den tinampi putra kekalih. Dipun petelaken wonten tengah-tengahing dojo mlebet wonten ing sanubari. Dayanana ingkang santosan. Pramila boten bokal wonten pandhaping agung para putra-putri wayah samya kapitenging hanyeksaning adat Widi-Wididana Surakarta Hadiningrat panggihnya temanten sarimbit. Para putra putri wayah bebasan andodok kemeroyok ngadeg kemeriak anyeksen ya penganten sarimbit mayak sowan ngabiyantara wonten kersanipun Rama dalah ibu. Palilaing Gusti ingkang hagara jagat ya Gusti sembahan kita sami ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kepareng ibu pangadi busana tasih anglajengaken adicara sungkuman penganten sarimbit marak suwan ngabiyantara. Ibu Mas Jipah Joko mantra katuraken ingkang putra kekalih pun Bagus Dimas Nur Hidayat SE dalah ingkang putri Genduk Ayu Lucy Susanti SM
semanten ugi Rama dalah ibu saking panjenipun angaturaken Jaka Matra senjata pamungkas katuraken ingkang putra kekalih ugi tinampi den betalaken wonten tengahing Jojo modhet wonten ing sanubari anglajengaken adicara seplak ingkung saking Ibu Bangadi Busana kaaturaken sirat padha sang temanten sarimbit Yeninggih pun Bagus Dimas Nur Hidayati SE kalian pun Genduk Ayu Lusi Susati SF kalajengaken saking panjenipun Ibu Bangadi Busana paripurnanipun adicara tumplak pujian apa kaya kacar kucur paripurna dahar kalipah unjuk tirta paripurna seplak ingkung minangka paripurnanipun adicara kasuwun panjenipun Rama dalah ibu ingkang hamengugati dalah pisan saged foto sesarengan sagung para tamu dalah parpupundhen ingkang tansah minangka bekten mekaten panyandherenipun singkat saking Regi Citra Musik kula derek lumenger bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten moga kita jaya-jaya wijayati asya pinagih rahayu kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh nuwun
dumateng panjenenganipun ingkang hamba gugati Bapak Edi Purwanto dalah besan mugi saged foto sesarangan pinanganten saribit Mas Dimas Nur Hidayati SE kalian pun Genduk Ayu Lucy Susanti SM ingkang semangkih dan dokumentasinipun panjenenganipun Mas Santo saking DVS TV Wong Punya Gawe dalah kadang kawula saking fotografi IGB foto saking Rimbo Bujang. Thank you.